iya. Itu hal yang menjurus ke seksual. Iya dah. Oh, sok sih. Ana sing rekat aku. Sok sok sok. Aduh. Sek sek iki pirang jam? Nggih, iki aku ngerekam. Eh? Oh, sing ngene ngene iki mau lucu. Cukur. Masa gara ngene iki mau yo. Kakek nyekop yo bener. Makasih ya Bapak Saka, makasih ya Bian Jesus Java instrumen. Wah, Bapak Saka. Bisa menyebutkan satu. Bapak Saka. Aku gak situ kalah. Pen jelepot wae lah. Jelepot. Aku rep mudun iki mau bocah-bocah request LDR reket mau ora ono sing. Ya wis, blabe nek sampean iki mesti yo LDR ora ado kok ngono. Jenenge LDR be sapa? Jenenge iki LDR be sapa wong jomblo lho kok. Iya, makane toh. LDR ora mulo ikat. Padha sipite iki. Beh, jangan-jangan jodoh. Ora ah, tak kacamata nenek aku. Kacamata malah gegeden, gede ya ora. Kacamata mung sarai no. Pingal. Yo nyanyi. Oke yo, LDR yo. Gantungnya teman-teman. Kecil-kecil layar bolong. Yo, kecil-kecil bolong. Rodok slow. Ki request LDR ki mau lo yo. Oke, yo. Request kok nyawer. Ayo kecil-kecil teman. Teman-teman kecil-kecil bolong. Tetep yo. Request kok nyawer to. Kok kan wis kerja terus kok ketemu. Yen aku wis kangen seliramu. Kau mulai nemoni, ah,
aku. Ngerteni tok ora? Oh nyawer. Nyapa lagi? Nyapa wae kulo. Teh. Kok ngelek? Oke. Lah kesang nanti. Kacang senar. Sekali aja ya aku turun ya. Ya. Kamu mau kemana Kak Eva? Ya udah jam 11 sih. Oh, kamu mau istirahat besok kerja aja? Enggak ya, aku masih cuti kok mas. Oh masih cuti. Cuti berapa tahun? 15 hari, jangan bertahun-tahun iki urung ana sing naleni. Tapi ya kok. Arek kudu babar. Mas kemo adus ya kok tumben ganteng ya. Ada nih aku ngerti ya. Wah, kibarke aku masih diloroi Mbak Epa ya. Bisa di-follow emang. Kae. Iya, biasa keleng-keleng kok iki ganteng. Cok. Ngite ae. Ya, iki mau aku nganu. Adusku rada-rada nganu. Jadi kira prabi. Lah orti. Yo ta. Aku lak undang aku. Kok tak undang gelem teko. Maksudnya rasa mbok undang. Oh iya. Tak undang. Jamput iki. Rasa mbok undang aku ben tak nyumbang. Asine lho nyumbang yo, Mbak, Bu. Ya nyumbangnya seket makanya rinjingan berarti rames orang bakso orang sate orang ini repot deh babu katanya. Yo ngono kuwi ya emang ngono kudune saya nyumbang iki malah amplopnya kadang orang nulis sini bareng kok. Ya, aku tak ngono. Tahu di sini coba lagi mata nih rumah sana ya ale-ale. Anda belum beruntung. Iya, Anda belum beruntung. Maaf, berani. Anda belum beruntung. Ya, si amplop di sini nutok. Padahal batoknya sate, entek rong piring. Serugi, ertok ini. Mas Keroncong, makasih ya. Besok lagi ya. Ya, siap, Pak. Makasih juga. Nanti guanteng-guanteng kiresi-resi iki mau. 200 adusnya sabunan tak kowe mau. Aku potong lho, Dio. Wih. Wih. Duh kepeseng bocah-bocahku. Matane. Ya wis, Mas, maaf kok ada. Ya, siap-siap. Mau turun, assalamualaikum. Oke. Waalaikumsalam, Kak.